Diteruske niki mudyar mangke. Nek nganti niki mudyar kejaba kula karo sampean kena pasal KUHP niki mangke ora iso ngrasake nek wong disiksa-siksa niku kaya napa. Iya. Supaya ora konangan barang bukti dibuak bareng-bareng. Dibuak jiruklu. Nah. Pun digawe sekarat ngeten mawon. Durna tinggal mundur, tinggal mlayu. Kurang ajar. Mula-mula sencaki. Matane. Mripate teng pundi? Teng susu. Weruh mboten? Weruh. Nek mboten weruh, kula ora isa ngucap sing laden wau menis-menis. Mula kula isa ngucap merga kula melek tur nggih weruh. Pundi niku ora kena dilayani. Pokoke mbengene iki lakone sencaki kali Petruk niku mun do koalisi gendon rukon. Pun dramasi. Keparingipun nungsa ngadil Anggal Kresna. Sing baku dikono ewake ampun nganti buthuk banyune dicuni. Bangsa sampun lenggah. Bos. Babang sinenggang balik sandang balikat. Godhek wa simbar jojo. Wang malang mentesnya gangsir. Kowe sing tak tanting. Kowe mbelani Petruk apa mbelani Baladewa? Yen kowe mbelani Baladewa tak jaluk Wrontowati. Ning yen kowe labet kowe mbelani karo dampure Petruk, saiki ilang-ilangan adikku siji. Kowe tak anggap mungsuh. Kowe tanggep cigalan dudu kadange Baladewa ning Kresna mungsuhe Baladewa. Dos pundi sinuwun menenga wae Petruk? Nggih. Koko Prabu? Nggih. Sak samunipun ingkang rayi kula pepanggihan kalian yoga kula pun Wrontowati. Iya. Kapetang penglamar wonten kalih Petruk kalian Negaring Ngastina inggih menika utusanipun Yayi Duryudana. Sami-sami nunggal sedya badhe ngayonaken yoga kula pun Wrontowati. Sak banjure ingkang putra pulunan pun Wrontowati nggadahi panyuwunan wujude Dede Mas Picis Raja Brana namung aturipun Wrontowati sinten tiyangipun ingkang saged ngaturaken pusaka Jamus Klimasada lan Pulanggeni. Pustaka Jamus Klimasada lan Pulanggeni menika ingkang saged methik Sekar Cepaka Mulya mboyong Sekaring Kedaton Ndarawati pun Nini Wrontowati. Walulang rineka jalma
sasmitaning sulung sekaring bawana langgeng Petruk wonten dawuh. Jumbuk lawan pengendikaku mau ngarep supaya adil yen kowe bisa ngaturke pustaka Jamus Klima Sada lan Pulanggeni. Kuwi sing bisa mboyong yogaku Rantawati Petruk. Lah kula kinten ming mrika. Nggih nyapeh kamurkane Sinuwun Baladewa terus supados nuwun sewu oncat saking Ndarawati terus kula wangsul mbeta Rantawati. Ku jenenge ora adil Petruk. Waduh cilaka. Gegaran wong kang temen temati nemu wong sing tekun bakal entuk teken satemah katekan ing keginayo nyuwun pamit menawi ngaten sinuwun. Anjreng kang Puspitara linaletan bisa Sonlak lipur saya Branta
Raja Manik senjatane ngalem kang pinuding jagat Wrontowati wong yen besengut kok wimbuh patut yen bombrong kowe tambah mencorong. Oh Wrontowati imbang ana brangtanipun Kakang Yayi ora ngira babar pisan saiki wis sumandhing ana kanthil pagulingan. Aduh Gusti kula sinuwun kula aturi emut kula dadi Wrontowati nang ing abdi ing kematian ing abdi prajineman kula pun Patih Gendrayaksa. Oh ora weruh kowe arep ngucap Patih Gendrayaksa ya kena Gendra Swalapati kena sing baku kowe kuwi Wrontowati kowe gegantilan ning atiku nuju ning rasa careme ngati yam-yam tilam perjiwatan baya mas baya enten dikasa ngremet dada mustika wong ayu jonggrong-jonggrong malang glunge mesemu sak deleringan kinarya tamba brangtane pun Kakang kowe tak jak lelumban warih kekosok madu kang sari-sari silem senah silem palimunan sareh mawon sareh gambilikong waeng raga senang kampeng raca Lajeng Wrontowati kowe tak suwun aja kuwalak-kuwalik nggonmu nampa pengendikanipun Kakang kowe bojoku kowe garwaku lenggah jajaran kursi gading kinarya dadi garwa Prameswari ing negara Ngembat Keputihan aku Prabu Gendrapati wis mengkoni garwa minangka Prameswari Wrontowati. Oh Gusti kula sinuwun kula aturi emut duh sinuwun kula aturi ngemut paduka kula aturi eling kula aturi emut sinuwun kula menika dadi Wrontowati lan ngabdi kepatihan kula pun Patih Gendrayaksa monggo sinuwun kula aturi mas paosaken kula dadi Wrontowati nanging kula ingkang ngabdi kepatihan. Oh parat kowe duh Yayi garwaning sun teka mlengos datanang ling mara caketopon Kang Bos Lami nandang Bronto kadingaren Yayi duka pun Kakang Hanawung Bronto
aku rumangsa wirang teh. Lah kowe abdi prajineman kok ora matur kawit mau. Upama kok kowe ngemutke kelawan jeneng ingsun, ora nganti kedlaru-dlaru kaya ngapa wirangku. Aku wirang, aku lingsem. Pun mboten usah wirang, mboten usah lingsem. Wong lanang niku anggere kedan kalih wong wadon sami. Mboten ratu ora gedibal niku padha mawon. Kula anggere seneng kalih sindan niku nggih nganti kula rewangi mboten ngerti isin. Nganti kula mboten nate teng omah. Janji krungu suarane temlawungan merkinding. Kok merkinding padake kaya demit kok piye kok merkinding. Maksude niku deg-degan. Sedenge krungu suarane mawon pun deg-degan napa maning krungu napa maling kula weruh. Ping miring mawon pun deg-degan sinuwun. Prayoginipun kados pundi sinuwun? Ngene teh. Pangiraku yen upama tak rembug srana aris mesti ditampik merga aku paes yaksa. Nadyan kinudrat dadi jalem menungsa nanging paesku yaksa. Kewaringipun lewat lawang butulan aku tak laku palemunan. Badhe lampah palemunan. Iya. Waduh. Lah nek sampean lampah palemunan kula mlaku cara kepripun? Napa sampean palemunan kula penggendulan apa kepripun? Kok penggendulan piye? Lah angger mrikane limun kula nggih gendul. Limun mboten diwadahi gendul nggih mancrut-mancrut. Kaya aja saru, mboten saru anu nyata kepripun? Aku tak laku palemunan. Nek sampean palemunan kula tak pelimunan. Tak colonge Wrontowati teh. Yeay. Bareng tak pikir-pikir yang jadi rombongane buta kok wagu dhuwur ora cendhek ora liyane pada nganggo iketnya nganggo blangkon dhewek nyong sing gowo iki mesti wong pada ndak kae buta apa wiyaga piye ning ya ana wiyaga utawa rombongan sing kaya nyong. Nek dinggone peci malah necis, nek nganggo blangkon malah gadok. Kuwi jenenge Mas Poyeng. Angger nganggo blangkon malah kaya wong duduwetan sing tukang negor pring. Sinuwun kula nderek sinuwun. Najan kula nganggo blangkon anu kula rombongan niki kula rombongan. Ya. Ana daru tiba wangi ana dewa nyanglang jagat
Ladalah Om Tetek Koludro Mas Patik Raja Dewaku rasaku melang-melang kaya ninggal momongan ana pinggir dalan sakwise nggon kuncat saka tlatah negara Selontara negara Kajiman. Oh muga-muga lakuku aja ngendi kualak-kualik ngetan parane sing tak goleki kelingan anakku lanang rikala jaman kowe manggon ana negara Selontara. Oh anakku pecruk anakku kecruk kowe mbiyen sadurunge dadi anak angkate Semar kowe wujude belis kowe mbiyen belis kecruk. Oh saiki hitungan pirang atus taun aku ora ketemu karo kowe Cruk. Terus saiki kowe dadi apa? Marjukilan ya kecruk. Kowe dadi apa? Bareng kowe dadi anak angkate Semar. Apa kowe dadi ratu? Apa kowe dadi pate? Apa kowe dadi ndan rambil? Oh, pecruk. Aku kok nabet kalingan kowe. Nadan wujudmu sarwa sarwi wagu. Ning mergo kowe anakku, kowe anak Kajiman. Oh, aku manggon ning negara Selontara ora jenak ora jenjem. Yen aku durung ngulingani wartane kowe piye? Bojomu pira? Pecruk, bojomu pira? Kowe wis gonta ganti bojo apa isih ajeg? Tak nganglang jagat ora patek duka mono temen. Kangen hatiku. Aku kepengin weruh karo kowe Pecruk. Ana ngendi dunungmu Pecruk?